PP Satori kanggo Kang Lurah Sindang sedulur dewek. Ayo, sapa pengikin si arep joget pertama kini. Kalau dipayai penghargaan anak wajlem ya. Pusing pikiran, yu nongkrong ning pinggir dalan, mumpung ning bengi mingguan, enake gawe racikan. Antaka-antaka, bos kapal jagian ranjak kagian mumpung sepi. Majan duit patungan, sing penting inung barengan. Mabok aja keterlaluan, sing inget ning kesehatan. Ang Wartaka bos kapal Kluwut Jawa Tengah, sing wis hadir, Kang Lurah Sindang, Kang Lurah Sindang. Apa beliau yang tak semen tabung semen enak? Lurah Dermayu, Bapak Cang, Bapak Cang, Bapak Lusin dan Bapak Camat Jitno, Bapak MP Satori, Om Ajis. Inung racikan, ajang golurus sasaran.
Sik ini.